Wong edan. Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ngono. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Us. Anggo ngopo? Engko udut rande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra. Ha. Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiradal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Ku paling ngetoke geni sak lumbung bantu ngono. Bu, aku nyemplung blumbang. Nimo ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candhak aturke Bathara Desa. Nampa pidana. Pinten aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Gila dalah. Mati iki markane mati markane. Ayo Malaso. Ya. Malaso.